De, ngaturaken apa? Pamundutan niku wau saking Ibu Susi. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Ya, tak wacake ya, Nak ya. Nggih. Bude Susi nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi. Terus sing kaping pindho lamunan iki mbok menawa ngalamuning ati. Dinyanyikan Mbak Anting kagem Bapak dan Ibu Purwono kalian Pak D dan Bude Niko. Sehat selalu, berkah bagi banyak orang. Ya, kepareng nyawer 150.000 matur nuwun. Nggih, matur Yo suwun. diaturake nok iki Bu Susi ngersake Gerajakan Banyuwangi. Bawani Mempiat mayong paman. luar biasa mulane ya panjenengane Bu Susi sing saka Banyuwangi ya ngersake Mbak Anting. Nggih. Suwarane gendeng belam biangan. Banting Dalam iki sing do lenggah ora mung sing do ngandhap, ana Oh, karyawan, ana staf, ana pengajar sing do lenggah ning dhuwur kae ya do disapa. iya, halo Mbak, Mas. Ya, aduh, cantik dan ganteng sekali ya pengajarnya di sini. Monggo luar biasa, Ting. Nggih. Awak dhewe mau teko disambut karo karyawan-karyawan sing nyatane ya diasake seragam tur ya gejawen kabeh, luar biasa. Nggih, luar biasa. Berarti beliau semua itu memang apa mendukung sekali acara kebudayaan ini nggih, Pak? Nggih. Wes ngono tok toh? Heeh. Ya. Nyeram yai noswan Suaramu nek nyaring men ki arang-arang piye, Ting? Napa, Pak? Suaramu kok apik menyaring men lapase dawa ki arang-arang piye? Renek sing ngejar.